Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa salli as-salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin ar-raufir rahim. Allahumma salli wa sallim. Allahumma ya Allah salli muki paring rahmat panjenengan wa sallim lan muki paring keselamatan panjenengan. Asyrafas sholati kelawan luwih mulya mulyani sholawat wa taslim lan salam ala sayyidina ing atase Gusti kita wa sayyidina lan wa nabiyina lan nabi kita rupane Muhammadin ar-raufi kang banget kang welas ar-rahim yo sing welas. تجلى الحق في عالم كنسيه الواسع تجلى رتلو الحق صب الله تعالى كان حق في عالم كنسيه إن دالم عالم سجين الحق الواسع كان جمبر تجلي كلاوان رتلو قبو بانتشار فضله قبو kabo hale mutusi atau mukumi mutusi sabu al-haq binti syari fadlihi kelawan sumupyari anugrai al-haq fil qaribi indalem perkorosin barak wasya si'ilan perkorosin atuh falahu mengko iku tetap ketui al-haq alhamdu utawi puji alladzi la tanhasiru kan ora ketika kebak obo afroduh pira-pira ijen-ijeni hamid bita adadin kelawan kaitung. Awas aja mepet tembok teles isa ora kok masalah tembok rusak seakan kelambini wala yumalu lan ora tim bosni obo takroruhu obo bulan balani hamid bikathrati tardat kelawan aki bulan baleni. Jadi gak ono ya jenuwe Hamid di bulan baleni niki mboten wonten apa? Bosen. Mboten wonten bosene. Wong apa sithik alhamdulillah badhe napa-napa nggih alhamdulillah semakin kathah disebut nambah semakin enak. Niku jenenge muji teng Gusti Allah. Jadi Gusti Allah taala pun ngukumi ngodok kodar na anugrah ini ki mungkin semebiar tinggi di perkara sing aduh ningani wong sing parek kabeh kena fadlini Allah Ta'ala pulani alhamdulillah ngatain maksudnya haithu abroza labiye apa niku fadluhu sing semebiar niki tibae haithu abroza niki gambarannya jom. Jadi sing diputusi karo Allah fadl sing semubiar niki apa haitsu abraza sekirane mertelakna sapa isi al-haq yani Gusti Allah min alamil imkani sanging alam kemungkinan alam mungkin surat hadzal insan ing surai gambare ikilah manusa sawu maksude kanjeng nabi didalaken saking kemungkinan jadi istilahipun kabeh perkara itu kan mungkin perkara sing durung maujud nggih adam lan wujude mungkin wujud iya iso ora ana terus iso iku jenenge mungkin jadi ditokno dari alam keimkanian dadi rupa wujud manusa niki liya tasyarrufa supaya dadi mulya biwujudihi kelawan wujude iki al insan sobo asapelani sobo bot-botan luru yakni manusia karo napa karo jin watan tashira lan sumubiar asraruhu apa piro-piro rahasiane hadzal insan fil akwani ing dalam piro-piro akwan kaum dan alam dunia niki Masya Allah jadi wujudnya kanjeng Nabi teng alam dunia sing akhirnya rahmai menyeluruh fadlune tok dindi iki hakikate ikulah jengene fadlullah taala alwasi alam fama min sirrin tasala bihi qalbi munib illa min sawabihi fadlillahi ala hadzal habib fama min sirrin mongkorana utawi rahasia ittasala kang ketemu bihi kelawan sir
Abu kalbu munibin abu atine wong sing bali menyang Allah. Ora ana sir sing ittisal illa min sawabi fadlillah. Angin ku saking anugerah Allah sing sempurna. Ala hadzal habibi ing atase ikilah kekah kasih sinten rupane Kanjeng Nabi. Dadi sedoyo cung. Sir-sir sing no atine wong sing inabah menyang Allah itu hakikate anugerah Allah Ta'ala teng Kanjeng Nabi. Dadi kabeh kenikmatan sing nyampe nok sampeyan iki wasitae sinten? Kanjeng Nabi. Lha iki aja macam-macam karo Kanjeng Nabi. Lali to sampeyan. Lali to sampeyan iku. Mulane aja nampe lali lan lanjaran. Kabeh iku kok Kanjeng Nabi. Yo, mulane aja nyakiti, aja ngomong-ngomong abah ibu eteng teng rokok iku keblacut le, Cung. Jenenge keblacut. Kala, wah sandale dhewe teko iki. Presiden ya. Hah? Tenan, bose teko ya. Kala ya la qalbin. Ayo bareng. Ya la qalbin. Ukatau. Bi habibin ammal ana man awala. جل من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا وترقى في الحسن أعلى مقام لا في مجده وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من فوق علم ما قد رعده رفعة في شؤونه وكمالا سيبق نمام تحتيلي ايه تحتيلي تحتيلي لسو ها رمام قيو تا ايه يا لقلب ايه ما نرنج اتي سامبات ايه ايه ما رنج اتي sururuhu kang utawi bungai kolbin iku kedawala teman-teman mulih-mulih atau tumpah-tumpah apa surur. Masya Allah hati-hati ke bungah terus ngene. Bungah karo sapa bihabibin kelawan kekasih. Artinya sapa kekasih dimiliki Kanjeng Nabi. Ojo artinya sing ora-ora lo ya. Alangkah Masya Allah gembiranya hati niki dengan kekasih amma kang merambai sopo habib al anama ing menuso apa ni nawalan peparingi peparingi Kanjeng Nabi niki menyeluruh cong kabeh wong rasakaken nggih jalla agung sopo man wong syarrafa syarrafa ingkang mulyaaken sopo man yakni Gusti Allah jalla muhu agung sopo man Allah yakni zat syarrafa kang mulyakna sopo man al-wujud al-wujud dinurin kelawan nur. Sapa nur maksudnya? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku ya nur ya niki. Qad amma kang ghamara ya. Ghamara ingkang ratan yakni sing nutupi nur. Al-kauna ing alam bahjatan apane bagusi wa jamalan lan yo bagusi. Insyaallah kebagusan nur niki ngratani teng alam dunya. Ai ghamara bahjatuhu wa jamaluhu al-kaun. Keindahan-keindahan di Kanjeng Nabi niki ngeratani teng alam dunya. Kanjeng Nabi sing merupakan nur iki piye kateng antanurullahi fauqa antanurun ya antanurun fauqa nuri wattaraqa teman-teman munggah apa nur Aisyah mlebu sah kene-kene pun mlebu juga kan pula tak jiwer kene wattaraqa teman-teman munggah apa nur fil husni ing dalam bagusnya a'la maqamin ing luweh luhur-luhuri maqam. Jadi Kanjeng Nabi niki naik terus dong kebagusannya tinggi ini paling tinggi tinggi maqam watana halang katok apa nur fi majidihi ing dalam mulyani nur wa ta'ala lan dadi luhur apa iku nur la hadhul uyunu ngelire ing nur al uyunu apa pira-pira meripat fima ing dalam perkara ijtalat hu kang ningali apa unjun ing ma basyaron hale rupa manusa kamilan sing sempurna yuzihu yuzihu kang ngilangaken apa basyar abdolala ing sasar
dilirik karo mata, didelak karo mata. Neriki ternyata rupa manusia sing iso ngilangno kesesatan, sing ngilangno teng kesesatan. Tapi setelah dilirik, kenyataan lebih daripada nopo sing digambar kalih mripat. Maksudipun ya, kendelok Kanjeng Nabi, tapi hakikatnya lebih daripada itu. Mulane terus wa huwa utawi nur yani Kanjeng Nabi nur iku min fauqi ilmi ma qadratuhu. Cipono mangani cah cilik itu. Iku ing dalem sak ndhuwure ilmu ni weruwe perkara qadratuhu. Atau mamas dariyah jeng dalam saat dengure warwe aan apa kucing ngawurai ku ayas atau ngeten betul apa napa mama usul kena betul apa napa min fauki ilmi masih saat dengure ngawurai iku perkara kotro adhu kang teman-teman dengali uyun ingma nak bukai masteriah ngawurai asyara sekenrai itu enak ngono ejo Rufatan apa ni luhure fi syu'unihi ing dalam pira-pira tingkai iku nur wa kamalan lan apa iku sing sempurnane. Jadi Kanjeng Nabi itu derajate keluhurane ternyata di atas ulil delok mripat kala wau. Mripat delok Kanjeng Nabi sebagai manusia yang kamil, basyaron kamilan. Tapi ternyata Kanjeng Nabi lebih daripada itu, Cok. Biasanya nak kaprai wong niku kan ngeten, Cok. Gede suarane tenimbang kenyataane. Nggih, ngene apa mboten? Ana kabar. Sing jenenge Yek Haddad iki wonge masyaallah kuwakah kudu dhuwur awake niki. Le, tibae barang ketemu krempeng. Lah, ngeten iki lho, itu kan biasa kan? Ngene apa mboten? Ah, tapi nak Kanjeng Nabi enggak, Cok. Kanjeng Nabi mboten. Kabar koyo ngoten, eruh nambah luwih dhuwur tenimbang niku. Wahua min fauqi ilmi ma qadratuhu rif'atan fi syu'unihi wa kamalah. Mohon faham maksudnya? Alhamdulillah. Ana kabar Afifuddin. Coba Afifuddin, masyaallah. Mondok nak Ba'alawi. Namanya harum di mana-mana ada namanya Afifuddin. Akhirnya sampai kepengin rondi sing jeneng Afifuddin. Sapa ngerti cocok. Subhanallah, lebih baik lagi kerampang lo. Ibu undur, ini tasma ubil mu'edi khairun min antara. Ini rata-rata begitu. Tasma ubil mu'edi khairun min antara. Tapi ada cerita ada. Masya Allah. Al-Imam Al-Hariri rahimahullahu ta'ala yang punya kitab Mulhatul Erob. Ono wong cong, uskrungu namane Al-Hariri. Ya mbos, pokoknya kepengen roh tertarik suar. Apa itu? Ya, barang ngoten roh jong kaget. Wong iku ndelongop kene tok. Imam Hariri perasaan. Jadi wong iki menore ya ora wani ngomong. Kok gak ganteng ngono. Jadi gak ganteng jong. Nyuwun sewu ya, mbok ngrasani mbok orang iki cara gatare gak ganteng ah bahasane wis pokoke. Akhirnya langsung sepuntan Imam Hari gawe qasidah. Hah? Gawe qasidah tasma'u bil mu'aidi delbok nate mereka. Tasma'u bil mu'aidi khairun min an taroh. Loh, ila pada karena iko salah setunggalipun rojo amin atau makmun atau harun ar-rasyid, harun ar-rasyid ya ngundang al-jahid. Jahid itu salah setunggalipun ulama terkenal, ahli sastra, ahli balaghah. Diundang kongkon mulang tinggine amin karo makmun harun ar-rasyid barang roh denger-denger jong meripati hadah mulanya diarani jahid berkani mendulu kongono isa ya akhiripun ngomong karo khadime kengen wa'i duwi kongon balik. Gak usah napa, gak usah kengen mulang. Oh, ngoten delok jong biyen. Jadi guru ganteng yo penting jong. Lha apa ayu delok. Kengen mulai ku jong. Masyaallah. Mulane wonten dawuh utlubul ma'ruf inda hisanil wujuh. Golek ana kebagusan ana sing riwayat ana salah utlubul ilma inda hisanil wujuh. Nak sandingi wong-wong sing ganteng gak? Ganteng. Jadi rata-rata kabar itu luwih gede jong. Kecuali Kanjeng Nabi. Sing dilebok nonok kitab-kitab wis kaya ngoten kenyataan sing ditulis karo wong karo kenyataan ikan Kanjeng Nabi tebih dong tebih sangat. Jadi sebagian ulama kalau kita ngelihat ikan Kanjeng Nabi ini mboten saged semerap sedaya jamale mboten saged sing semerap sidik tok mahjub jamale Kanjeng Nabi mboten mampu mboten semerap wa huwa min fawqi ilmi ma qadra'atuhu rif'atan fi syu'unihi wa kamala. Niki ben ge paham nak maca iki
ben ora kok terus ngelong-delong ngopdok itu lagunya dek enggak. Jadi moco karo dibon angen nak sendiri makna kan paham ya Mat, Mat paham? Taib kita kan di Nabi dulu sifatnya sing apik nurut ya fa subhanalladzi abraza min hadratil imtinan ma yajizu an wasfihi lisan fa subhanalladzi monggo kelawan maha suci zat abraza kang mertelana sapa lagi min hadratil imtinan saking ngarsane paring nikmat imtinan niku paring peparing ma ing perkara ya'jizu sing apes an wasfihi saking Fatimah apa al-lisanu apa lisan sapa jom sing maksudin ini Gusti Allah sing paring lan ngetokno perkara uang sing lisan gak mampu nyipati sinten Kanjeng Nabi lisan gak mampu ada mboten saged wa yaharulan bingung fi ta'abbuli ma'alihi ing dalam angen-angen biro-biro maknane iku ma sifat-sifat yakni artine maknane yakni si sifatun ma al-jananu opo ati ati niki mboten mampu cok ngangen-ngangen sifat Kanjeng Nabi Gus gak mampu blas oh apa meneh wong sing gede-gede kaya Sayyidina Abu Bakar kengen jelasno mboten mampu mboten saged انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقية نور انتشر سمبير منه سنجل إكم ما يأجز عن وصفه اللسان في عالم البطون إن دلم عالمي بيرو بيرو بطون بيرو بيرو وط وطن والظهور لن بيرو بيرو ككر apa mah perkara malah akan ngebak-ngebai apa mah al-wujudah al-wujud al-khalqiyah kan bangsa kejadian rupanya apa mah malah rupanya nurun rupanya nur Masya Allah semua biar sangingkan jenab binabun nur tinggini alam waktu tentu sepadaran ibu tinggegeri abai ini nur nampak Sayyidina Abdullah nggih jom Sayyidina Abdullah abai sinten Kanjeng Nabi niku nalikane dereng kawin, Jong. Dereng kawin kalih Sayyidah Aminah lewat ing setunggalipun tiyang estri langsung Jong wong wedok niku ngejak. Karepe ngejak napa sih? Mergane roh iku kepengin jipuk nur sing teng bathuke niku. Jedet. Iku tak tujuane gak gelem Sayyidina Abdullah. Amal haramu fal mamatu dunahu ila akhir abyad. Akhiripun barang pun kawin kalih Sayyidah Aminah tek kumpul balik lewat wong wedok niku nek kaget endi ana nur. Cara kowe saiki kepengin ngrabi aku mau wis gak ana nure jare. Mergane wis pindah teng kene napa? Rahime Sayyidah Aminah. Mulane lam azal antagil min aslabin napa to? Tahira pindah-pindah sing geger-geger sing suci niku. Fatabarakallahu min ilahin karim basyaratna ayatuhu fi dzikril hakim fatabaraka moho mongko moho baraka sabi Allah ta'ala min ilahin hale ini Sayyidah min ilahin hale pangeran karimin semulia basyarat ma mutimah ing kita obo awatuhu pira-pira ayat Allah fi zikri ing dalam Al-Quran zikri yani bimana Al-Quran cung Al-Hakim ingkang dikukuhaken ayat muhkam. Bibi syarat ila kabeja aku nak maca aja bibi syarah aja cok terus no. Iku mudah mudafileh ya. Tadi aja kayak gaya ne wong wong ngomong sing ora paham bibi syarah lagu beja lah apa? Iki mudah mudafileh masa kita maca jahulam zat mana? Ya apa itu terus no. Bibisyaratila kodijakum kelawan bebungai ayat lakodijakum nyakdine teman-teman nekali ing sirakabeh sabar rasulun sabar utusan min anfusikum kan sangking pura-pura awak sirakabeh yakni rasul min anfusikum bukan dari jin betul sangking malah malaikat azizun ingkang abad aisyadidun alaihi ingatasi rasul Adama anitum uli rekoso sirotabe
hari yusun turkan yungseng alaikum ingatasi sirotabe mungseng kwe iman bil mu'minina kelawan bira burung sing mu'min ra'ufun sing kelas rahimun ya sing kelas. Ayat niki jong sering tak terang no termasuk faedah bi jong nak diwaca insyaallah wong sing maca ora mah nak ge maca bengi ini sampai subuh insyaallah gak mati. Ngono nak subuh maca neng kok insyaallah sampai sore gak mati. Mulane wacan wae ya apa meneh diwaca bar adus tengah wengi nek kok. Mari awet enom juga mari panjang umur. Lah mbah iki ya dipanjang-panjangna mbah urung kok. Kok iku jenenge lakon ja'akum rasulun. Paham ya wis? Cita yen entek lho sing mbok dulang. Dulang lak gak entek kok. Apa sih jongkok mila ambil sing dulang wae. Ha? Kalau-kalau njaluk dulang kang hikam lho. Paham ya, ini sifatnya kan Nabi ya. Azizun alimanitum. Jadi nak rekoso itu kan Nabi berat. Gak seneng rekoso anak umat ya. Kan Nabi nemen ngung sengih wong ini untuk hidayah. Ngatun ke? Kan Nabi welas nemen kar wong mu'min. Fama faja'atuh hadhil bisyaratu wa talaqtaha biqal misalim. Fakud hudya. Ayo terus. Ilah. Faman mongko itu sabani wong iku fajadhu iku lamun nekani ngaget ingman opo hadhil bisyaratu ikilah bubunga watalak boha lam mongko sabaman ing iki bisyarah dikolbin kelawan ati salimin kang selamat fakod hudia mongko teman-teman dituduh nasabaman ila suratin maring dalan mustaqimin sing jejak. Jadi nak sampean ketekanan bisyarah niki cung lakon ja'akum sampean rimo ngangge ati sing selamat sing penyakit. Sing niki berarti kuwi entuk itu. Tuh Allahumma salli wa sallim wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin raufir rahim. Allahumma salli wa sallim فارق علي وعلى آلي وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان وأشهد لم يكسب إنس أن استنيت لقوان لا إله ورانا فنوران كهات سنبعك موجود إلا الله أمين كست الله wahdahu halis wijin Allah la syarika ran wong sing nyukupan iku mawujud lahu lillah syahadatan kelawan penyaksian yu'ribu kan mertolak nabiha kelawan syahadah al-lisanu obelisan mertolak mana ibu amma sanin perkoro tabang manahu kan mengkutukan mimpin umah al-jananu opo ati minat tasdiq ingatanin penerakan biha kelawan iku syahadah wal iza'an ulan ngakoni ikrar tunduk ijin iz'an tasbutu biha fi sudur minal iman qawa'iduh. Jadi kita nyeksa ini jok syahadah juga iku lah syahadah kita sing ucap nanganggu lesan niki ya dengan le, apa dengan syahadah niki lesan berarti mertelakno opo sing no isine ati. Opo sing no isine ati? Yaitu percaya kali kandungan ini ku syahadah. Jadi ketika ente asyhadu an la ilaha illallah berarti podo karo kuwi jelasno ting isine ati sampean yaitu anane keimanan. Tasbutu manane tetep biha kelawan iki syahadah fi suduri ing dalam pira-pira ati minal iman sanging iman opo kowa ijo pira-pira kaidah iku iman insyaallah dengan ini syahadah iman jadi tetep wa taluhu lan pertelo ala ahli yaqin ing atase ahli yaqin. Rene Aisyah rene dari apa rene melu ngaji be. Ingat si ahli yaqin min sirri dzalikal iz'ani sami rahasia ne mengkono-mengkono ngaku wa tasdiqilan benerakan apa syawahidu
apa biro-biro perkara senyek-senyek yang dalilu mengkono-mengkono iz'an lam tasdek wa ashhadu lam yakseni ingsun anna sayyidana ing setuhuni gusti kita rupani muhammadan sabar saya nangis kan soleh Allah soleh maulitan kok nangis ya apa al-amda kan jadi kaulo as-sadiqo sing temen fi kaulihi indalem dawe kanji nabi muhammad wa fi alihi lan pendawani kanji nabi muhammad wal mubali halam senyampeno anillahi sani Allah ta'ala ma ing berkoro amarahu bitablihi kan perintah sabu Allah ta'ala ing kanji nabi muhammad bitablihi kelawan nyampe akan ma li khalqihi marim makhluki Allah min farbihi sang farbuni Allah wa naflihi lan kesunatani Allah ta'ala kan di Nabi ini sing tukang nyampe no nopo-nopo sing diperintah no karo Allah kan nyampe no ibadah sing fardu utai nopo sun abidun khobari anna jom khobari anna sayyidana iku abidun kawilo arsalahu kang ngutus ing abad sabu Allahu lil alamina maring pira-pira alam basyiran halung sing bedunga wa nadhiran lan sing meden meden ya nal gak ngaji pak tadi ya nal oh ngaji ya bismillah paham ya jadi kan Nabi ini ku kawula sing diutus karo Gusti Allah sebagai mubasyir mun ya bismillah faballagha ar-risalah wa addal amanah wahadallahu bihi minal ummati basharan katsira faballagha monggo nyampeaken sapa kanjeng Nabi Muhammad ar-risalata ing risalah wa addal nyampeaken kanjeng Nabi Muhammad al-amanata ing amanat amanat sing Gusti Allah disampaikna jeng risalah sing Gusti Allah disampaikna wahadallahu lan nutuhna sapa Allah taala bihi kelawan kanjeng Nabi Muhammad minal ummati hale tetep sanging umat basyaron umunusa kathiran kan akeh aslinya basyaron kathiran minal fagana fi zulmatil jahli mongko ana sapa kanjeng Nabi Muhammad fi zulmatil jahli ing dalam bodhokan kaya dene peteng lil mustabsirina kedua pira-pira wong sing diperhoro iku sirajan kaya dene lampu wakomaran lan rembulan muniran sing madani ikan ke Nabi akhiripun minungko dados napa to lampu bagi tiang-tiang sing patus pepadang jadi minungko sinar yo meniki kanjeng Nabi niku nggih masyaallah tiang sing dituduh karo Allah diparingi hidayat lewat kanjeng Nabi sak kata-katae mulane ora ono wong lakoni keapian kecuali mesti kanjeng Nabi angsal bagian kan jaran fa ma a'zamaha min minnatin takarramallahu biha 'ala al-bashar wa ma awsa'aha min ni'matin al-bashar sirruha fil bahri wal bar fa ma a'zamaha kalau kanjeng Nabi niku seperti niku keadaane wong sing tuk hidayat sebab kanjeng Nabi sak kata-katae kanjeng Nabi minangka sirajan nan komaron munira berarti masya Allah kanjeng Nabi ki nikmat sing gedhe sing dikekno teng kene menu fa ma a'zamaha mongko gawe utawi apa iku ngagungaken apa ma ing minnah bayane min minnatin peparing takarramakan lumo kang paring kang lumo sapa Allah biha kelawan minnah alal basyari ing atase manusa sapa to maksude minnah kanjeng Nabi niku minnah saking Allah sing dikekno manusa. Kok gede temen yo. Wa ma ausaha lan tuh kaya utai apa iku jembaraken ma ing iku minnah. Nikmat nek jeng ing nikmat, nikmate nyatane nikmat. Inta syaratan sumambiar apa sirruha rahasiane nikmat fil bahri ing dalam segara wal barrilan daratan. Sapa maksudnya nikmat jeng? Kanjeng Nabi iki kenikmatan sing sumebiar teng laut juga teng daratan. Mulane kowe nak kepengin entuk nikmat sing kathah sing ageng ya kudu takluk kali sinten?
Kanjeng Nabi, subhanallah, subhanallah. Wong lek kadung digawe apik jeneng kok ora ana eleke blas. Biasane wong iku mesti duwe kekurangan ya ta, Jon? Nek Kanjeng Nabi ora ana kekurangane blas, golekna wong liyane Kanjeng Nabi sing sempurna gak ana. Mesti duwe kekurangan. Pemane cak Afifuddin yo masyaallah. Ngene apik, ngene apik. Tapi kok ana kekurangane ya, Afif ya? Hah? Akeh kekurangane? Oh, kathah mantuk-mantuk turu pengantuk-antuk eh. Masyaallah, kapan wong jadi kekurangan? Keimbahanan dalam sabare kaya ngoten, ora tau gimana sabar. Tapi mesti ana kekurangane, Jong. Mesti ana. Ya wis. Mulane ki golek sing kamil ya ora ana. Ngono kan? Ya, kuwabeh ana kekurangane. Sekuada masyaallah, wis ganteng gagah kuning. Tiba-tiba delalah drijine ilang sitok. Meniki sono wae, Jong. Nek Kanjeng Nabi niku ora ana ngene iku, Jong. Mulane dawuh piye kok? Wa ajmala minka lam tarakattu aini wa ahsana minka lam talidin nisa'u. Allahumma salli sallim li ajalli salawati wa ajma'iha wa azka tahiyyati wa awsa'iha. Allahumma ya Allah salli muka parang rahmat panjenengan wa sallim lantar muka selamatan panjenengan bi ajalli salawati kelawan luweh agung ya bira-bira salawat wa ajma'iha lan luweh ngumpul-ngumpul lan salawat wa azkat tahiyyati lan luweh bersih bira-bira robo wa awsa'iha tawalan luweh jembar-jembare tahiyyat ala hadzal habib. Nanti Jong kipas kuning kene Jong sitok aja Jong kipas-kipas nang kono lur kipas nek ning kono albab kamar albab ana. Ya Allah rebana ya Jong. Karo pecah-pecah gak dilebokno, digawe turu nak bengi. La ilaha illallah. Iya, Mbah. Oh, mboten ya. Rebana Jong cepet. Panas koyo ngene. Oh, disetel pecah-pecah nak jobo. Ampun, Mbah. Gak apa-apa penting kerasa. Sing apik, awas. Insyaallah bapak urupno. Allah ya Rabbi ya Karim. Ala hadzal habibi wa natasi ala hadzal abdi ingatasi kila kawula. Alladhi waffakan duhani sopa ladhi abad bihaqil ubudiyati kelawan haqqu maula. Wong iso bener-bener nekani hak-haknya ubudiyah niki berarti tiang ingkang sangat hebat, Jong. Wong kabeh iki jane kan kawulane Allah. Tembung kawula iku piye dadine kawula? Berarti orang duwe sifat pilihan, orang duwe sifat kiber, gak duwe sifat apa. Manut kabeh 100% taslim tinggine Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngaten, wafa bihaqqil ubudiyah. Wa baraza fiha fi khil'atil kamal. Wa baraza lan pertela sapa hadzal abdi fiha ing dalam ubudiyah. Fi khil'atil kamal ing dalam pakaian sempurna. Kanjeng Nabi sing paling sempurna teng kene bab ubudiyah niki kumawulane teng sinten? Gusti Allah. Wa malam jumeneng sapa hadzal abdi bi haqqir rububiyyati kelawan artine jumeneng iku nglakoni Jong teng hak-hake Gusti Allah kelawan hake kepengeranan. Fi mawatinil khidmati ing dalam pira-pira panggonane lumati lillahi maring Allah. Wa abdal lam matub subuh hadzal abdi alaihi ing atase Allah taala wa watal iqbali kelawan katoke madhep. Masyaallah Gusti Allah. Kok Gusti Zain Kanjeng Nabi madhep saestu teng Gusti Allah taala lan bener-bener negani hak-hake sinten? Gusti Allah. Salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih fayambasitu fi qalbihi nuru sirri ta'alluqihi bihi wa hubbih. Salatan kelawan salawat yattasilu kan ketemu biha kelawan salatan apa sing ketemu ruhul musalli apa ruhu wong sing maca salawat
alaihi ingatasi kanjeng nabi ingatasi hadal abad jong alaihi ingatasi hadal abad ketemu-ketemu bihi kelawan hadal abad. Jadi moco solawat, mudah-mudahan dengan solawat ini ya, kelawan solawat senjati no ketemune ruhi al-musalli kali sinten kanjeng kanjeng nabi. Jadi kena moco solawat jong roh ente itisol kali ruhi sinten kanjeng nabi. Mulane wau jare Sayyid Ali bin Muhammad al-Habasyi sing duwe kitab niki maulid niki nalikane diwaca jong ruhi kanjeng nabi no pora rawuh mudah-mudahan fi hadal majlis ruhikan di Nabi rawuh. Ya Allah, nadrataka ya Rasulullah, nadrataka al-khasrah ya Rasulullah, ilayna ila jami'ina abu'afa ya Rasulullah. Kala salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Mulanya kita moco kitab niki sim tuturo, moco solawat sing anteng, sing adab ya. Berkani salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Fayam bas itu mongko jadi jembar, jadi beber, jadi jembar. Fi kalbihi ing dalam ati musalli. Apa nuru sirri ta'alluk bihi, apa nur rahasiane ta'alluki al musalli bihi kelawan al abad. Wahum bihi lan seneng iku al abad. Abad yang sinten kanjeng nabi. Jadi akhir pun teng ati ini tiang semoco sholawat kalawau nur. Nur ta'alluq kali kanjeng nabi, nur cintane kanjeng nabi dadi sumebyar dadi kabeh berteng ati, artine ati penuh dengan napa nur. Wa yuktabu biha bi inayatillahi fi hizbih lam ditulis sabab musalli biha kelawan salatan bi inayatillah kelan perhatiane Allah ditulis fi hizbih ing dalam golongane al-abad. Masyaallah, dengan salat ini jadi kita istilahnya itu Gusti muga-muga salawat salam kula aturaken teng kawulane panjenengan yakni kanjeng nabi dengan salawat. Dengan salawat ini nggih wong sing maca salawat kula jenengan nggih upamane ditulis sebagai anggotane golongane kanjeng nabi. Enak ta rada oke dadi pengikut kanjeng nabi enak margane saitu kullu hizbin bima ladaihim farihun. Jadi naik gue niki kok jadi golongan kanjeng nabi. Kanjeng nabi nak di ke melu ngetut nojok. Masya Allah. Niki dulan ditulis sabah musalli biha kelawan salatan bi'inayatillah fi hizbih dalam golongan hadhal abad wa ala alihi lan ingatasih manis yung sepaling untung kaya gue gitu. Wes gak usah melu golongan apa-apa gak duwe hizib apa-apa gak paten hizibnya sampean hizibnya sedan kanjeng nabi. Mulane iki aja sing golek pimpinan liya, pimpinane cukup sinten. Kanjeng nabi wis kasah golek bulan, delok poli, delok foli apa poli ta, Jon? Foni. Wali, wis ora usah. Sing mbok senengi kok nak wong kafir-kafir kuwi apa terus? Wis, enak melu sinten? Kanjeng nabi, apa jere? Apa jere? Kanjeng nabi wis. Oh niku sing paling enak serahno wis awakmu nek kanjeng nabi mesti mul mulya. Percaya enggak gitu? Hah? Nah percaya ora percaya sehat saiki ya. Percaya darah. Ya wis. Ya Allah ya Karim. Ya Allah. Wan to ndi ya? Kok wa ala alihi lan ingatasi kaula wargani kanjeng nabi wa sahbihi lan sahabati kanjeng nabi alladhi nartaqau kang padha munggah sapa ladzina sahbih lan alih sahwatal majdi bi qurbi. Sahwah niku maknane a'la kulli syai jum ah dadi perkara sing paling dhuwur ing luweh dhuwur-dhuwure perkara sing paling dhuwur-dhuwure kemuliaan bikurbihi kelawan parek karo iku hadzal abad. Jadi sahabat-sahabat niki munggah to tenggene kemuliaan sing paling dhuwur kelawan napa lantaran caket kali sinten Aisyah masyaallah lan lantaran caket kali sinten kanjeng nabi wa tafayya'u dhilal asyrafil asli biwuddihi wa hubbi
lan nopo iku jenenge ngalap aup-aupan kocong tafayya'a sapa isi alihi lan sahabih zilala syarafi impira prazil aup-aupan kemuliaan al asli kan pun so asal biwiddihi kelawan seneng kami nabi wahu hadal abad wahum bihilan seneng hadal abad ma'abbara indalam selakinuh mangen-mangeni mewangi-wangeni nih al-akwana ing piro-piro alam wujud yani alam binasyri zikrahum kelawan nyebiarakan tinuture alilan sahbi apa nasimun apa angin angin sing silir silir ayo Allahumma iya laras tadi tafayyat manan istadzalla biha tafayyat az-zilal ilal syaraf tadi tafayyau manan padha ngalap aup-aupan ing pira-pira aupan meneh kemuliaan bot laras Allahumma ayo ini jam kalau nabi ini maaf darulah gua nabi nasri dikrohum nasim nasim lagi ah angin udah nanti wajah ya Allah amma ba'du falamma ta'alladat iradatun ba'i fil ilmi al-qadim bizuhur yasrari tahsusi lil bashari lil karim kalau falamma ta'alladat maka amma ba'du anapun in dalam sa'usih basmalah hamdalah sholawat salam wabih wawis falamma ta'allaqat mongko semangsane gumantung apa iradatullahi apa kersane Allah Ta'ala fil ilmi ing dalam ilmu al-qadimi kandingin bidhuri asrari tahsusi kelawan pertelane piro-piro rahasiane tahsus nertentokno lil basyari marung manuso al-karimi kandungyo bitakadimi kelawan disiakan wa takrimi lan mulyaakan barang irada Allah Ta'ala pun ta'aluk kelawan pertolane asrar asrar sing kok apa niki cok disekno kanjeng nabi mulyakno kanjeng nabi barang irada Allah pun ngoten ta'aluk nggih sing mulyakno teng kanjeng nabi nafazat monggo lestari al qudratu wa qudrah al bahiratu kang mengalato kang menang regane kan irada terus napa qudrah qudrah itu kan istilah ta'aluk bil ijad irada takhsis bin nikmati kelawan nikmat al-wasi'ati kang jember wal minnati lan teparing al-ghamirati kang ratane to sing nutupi fa falaqat bayyidatut taswir fil alamil mutlaqil kabir fa falaqat mengdadi disikar dadi sikar apa bayyidatut taswir apa gambar sing diserupakno kaya dene bayyidah bayyidah niku napa angin ndak aa atau maknanya yang beriki bahwa itu taswir asalin gambar ngatur ampun ay aslu taswir anjamalin sanding bagus masyuhudin kang den tingali bil aini kelawan meripat anjamalin masyuhudin bil ain hawin sing mengkuli wasfil kamali maring sifat sempurna al mutlaki sing mutlak wal husni lan bagus atami sing sempurna wazain lan bagus akhiripun niki pun kebagusane keindahane kanjeng nabi pun wujud teng alam sing kabir sing ternyata membawa jamal sing ditingali kalih mata mengku teng yen sifat sing sempurna fatanaqala dzalikal jamalul maimun mongko pindah-pindah apa mengko-mengko kebagusan al maimun kan barokah fil aslabi ing dalam piro-piro balung geger al-karimati kam mulia wal buhun lan piro-piro weteng fama min sulbun dammah
illa wa tammat alaihi minallahi ni'mah. Mangara mau tahu paling kekerban mahu kang ngembalakan apa sulbin ing dhalikal jamal illa wa tammat angin sempurna alaihi ing atasi sulbin minallahi sanging Allah apa an nikmatu nikmat lutulan niku demahu asline jam. Jadi kapan wong kok bawa kanjeng Nabi, bapak-bapak kanjeng Nabi, sing dinggeni kanjeng Nabi, waduh, wes berarti untuk nikmat sing sembur, ahli neraka mboten? Mboten, ya. Fahuwal qamaru tammul ladzi yatanaqqalu fi burujih liyatasyarrafa bihi mawdhi' istiqrarihi wa mawdhi' khurujih. Fahwa mengkauti zalikal jamal ikwal komaru kaya jenis rambulan atamu sing sempurna alladhi wa tanakkalu kang pindah-pindah apa komar fi burujihi ing dalam piro-piro buruj-buruje komar. Buruj ini kan ujung jadi tempat melakukan rambulan itu jenis buh buruj itu jenis liyata syarafa supaya jadi mulia bihi kelawan iku komar apa mautin ustikrari panggonan tetepi komar wa mauti ukhuru jihlam panggonan imetuni komar. Jadi ada tasbih dong kanjeng Nabi ditasbih no kaya dini rembulan keker atau rahim sing digwani ya babay kabeh mbambay iku kaya dini bu buruj. Jadi kanjeng Nabi minongko rembulan sing pindah-pindah dari burut ke burut tujuannya burut kalau bentuk gemul kemuliaan kabeh. Mafhum, Mbah? Wa qad qadatil aqdarul azaliyatu bima qadat wa azharat min sirriha dhammuri ma azharat wa khassasat bihi man khassasat. Wa qad qadat lan teman-teman mesti al-aqdaru apa pura-pura peston al-azaliyatu kampung se-azali bima kelawan perkara qadat kan mesti apa aqdar wa azharat lan meretel akan apa aqdar min sirri hadha nuri sangking sirri ikhlah nur ma ing perkara azharat si meretel akan apa aqdar wa khususat lan mertentono apa aqdar bihi kelawan ikhlah hadha nur jam wa azharat min sirri hadhan nuri ma azharat wa khassasat bihi kelawan hadhan nur atau sirri ni hadhan nur man ing wong khassasat kan mertentu akan siapa yang mertentu akan apa akbar wa khassasat lan mertentu akan apa akbar bihi jadi wa azharat tadi jam lan mertelana apa akbar ila akhirihi wa khassasat lan mertentu akbar bihi kelawan sirri hadhan nur man ing wong khususat kan matemtok nopo hadihil agdar faga namang ko ono apa mustaqarruhu panggonan tetepi hadhan nur fil aslabil fakhirah iku ing dalam pira-pira balung geger al fakhirah ikan bilya tosin agung wal arhamilan pira-pira telamaan asyarifat ikan bilya at-tahirat ikan suci apa tako arham sing syarifah tahirah berarti arhami wong sing selamat no beten. Ah, jadi kanjeng Nabi ku panggonane pun ting tiang-tiang sing suci-suci ting rahim sing mulia hatta baraza fi alamin syahadati basyaran lakal basyar wa nuran hayyaral afgar zuhuruhu wa bahar hatta baraza sehingga pratala bahadhan nur fi alam syahadati ing dalam alam sing syahada yani alam sing hadir mboten alam ghaib artine perdelo teng alam duh basyaron halurupa manusa ya bener kan Nabi manusa dong tapi lakal basyar kang ora kaya dene manusa manusa tapi ora kaya manusa biasa iku piye nek kosidan durahim sing dilakok nembu capu anda basyaron lakal basyari ini kalau Hem, ana jeneng Hem, Jom. Iya, Hem. Ayo, Faiz. Piye, Faiz? Muhammadin, piye terus? Terus, basyarun lakal basyari, terus. Qala, Allah Ta'ala. Tadi kan Nabi ini basyar, tapi lakal.
Didelok ya manusia, Cung. Ya manusia anjen, Cung. Ora kok didelok tok, tapi ora kaya manusia. Piye mergane punya pinten-pinten kelebihan khosois sing boten dimiliki kalih tiang lintu. Ya. Sang kepengin roh komplit? Hah? Kok tunggu insyaallah. Ya, semak bersama Kitab Al-Anbarul Madiyah. Iku kowe nek kepengin takluk kalih Kanjeng Nabi. Bener Pak Said. Kowe wong mukmin ra ngerti, tak kok ipamane Kanjeng Nabi bingung. Jenenge Kanjeng Nabi piro bingung. Ya, lucu ah. Ana iki, wis, iki sirah kabeh. Wa nuran lan haluru nur hayyara kan bingungaken al-afkar ing pira-pira pikiran. Apa zuhuruh pertelan nur wa bahar lan ngalahno apa nur atau semanani pertela apa nur ai ghalaba wa zuhara fa ta'allaqat himmatur raqim li hadhil huruf bi ayyir quma fi hadzal kirbasi ma huwa ladayhi min ajaib dzalika an-nur ma'ruf masyaallah. Piye, wes apa terus? Hah? Gak terus apa wes? Terus. Wa nuran lan haluru abu nifata Allah kuat monggo kumantung apa himmatur raqimi apa cita-cita nuwun sing nulis lihadihil hurufi marin ikilah piro-piro huruf. Siapa sing nulis iki huruf? Yaitu Al-Habib Ali bin Muhammad Al Al-Habashi bi fatil ba jeung wong cuma manes kaprai Habashi. Margane ku mansub ilal haba ilal habasyah. Ana critane dadak nang Ujamul Latif. Bi ayyir quma kelawan yang tanulis sabu arraqum fi hadzal kirbasi ing dalam ikilah kertas. Ma ing perkara wa kang utawi ma ladaihi min ajaib dzalika nur ma'ruf bi ayyirkum fi hadzal kertas ma ing perkara huwa kang utawi ma ladaihi asline ngeten yo ma ing perkara huwa kang utawi ma iku ma'rufun dikinawroi dikinawroi ladaihi ing dalam sandinge atau mersane ikilah nur nur yakni sinten Kanjeng Nabi min ajaib dzalika nur ladaihi ladan nabi min ajaib dzalika nur sanging pira-pira kegawaane mengkono-mengkono nur iku ma'rufun iku dikinawroi. Jadi akhire kemangane dikne Al Habib Ali kepengin nulis teng ini kitab cilik niki teng kertas teng keajaiban-keajaibane sinten Kanjeng Nabi sembun ma'ruf ladan nabi. Wa in kanatil alsun la tafi bi ushri mi ashari awsaf dhalika almawsuf sanajan ono apa pira-pira lisan iku la tafi ora nuhoni apa lisan alsun bi ushri mi ashari awsaf dhalika almawsuf kelawan sepropulwe miksar sepropuluh usir sepropuluh pira-pira sifati mengkul-mengkul wong sing disifati. Sapa tuh sing disifati? Kanjeng Nabi. Jadi aku nulis iki, ya nulis iki walaupun sejatosipun jeng lesan-lesan niki lho sing ngelenting Kanjeng Nabi niku dereng saged jeng nyebutaken sepropuluh sifat Kanjeng Nabi mboten saged. Upamane ya, ana perkara 100, sepropuluh pinten? Hah? 10. Sepropuluh 10? 1. 1 ora iso nyebutno. Nah, jadi nak satu itu nak cara hitungan ngeten iki, kue biasanya matematika satu binisbat 10 pirang persen berarti. Ya, jadi so satu itu berapa persennya 100? Dan, ah, satu persennya 100, satu persennya yang buatin sakit jong. Apa meneh kabeh? Iku piye ya kan Kanjeng Nabi jong. Aku ratok jong pikiranku yo. Kaya opo ya jong yo Kanjeng Nabi niku. Kita ora jong pas mimpi-mimpi nak menawa, ha? Nate semerap mimpi Kanjeng Nabi. Dereng. Ana wong jong. Kepengin nalikanipun pireng ana kabar ana wong jarene Nabi, dene kepengin nyekseni, kepengin buktekno. Kepengin roh delok moro. Tek.
lakik roh wajah Kanjeng Nabi urung krungu dawane wis iman yo. Nak wajah sing koyok ngoten niku jelas ora wajah itu kang goroh. Mergo nerai ku wis ketok mbahanan. Ketika kita tek delok Masya Allah tiba-tiba laisal wajhu wajhakan kadzab. Langsung iman lagi ndelok wajah tok niku. Dadi piye bayangno? Ambune rupane gak ana sing elek. Waktu niku ana apa kok ora anu jeng ya? Wong-wong iku mikir sampe tok koyo ngoten ya. Ngeten jeng iki ana cerita. Ana wong iku ziarah. Raja iki raja kepengin ziarah nang makame Abu Yazid. Barang wis tok kono Abu-abu wangi rojone takok apa ana wong sing isih wis tau nututi isih apa enggak wong sing tau roh Abu Yazid. Gak mangane ngoten. Oh wonten, undangno. Barang wis ketemu apa pernah kowe krungu dawuh Abu Yazid pernah dawuh apa? Ora salah dawuh wong sing ziarah kuburan kowe iki ora mlebu neraka mbok apa. Rojone heran, mosok ziarah wong roh Kanjeng Nabi wae kaya Abu Jahal wae ora slamet. Maksudipun ngringano, Jeng. Abu Yazid dawuh nak wong sing ziarah kuburane iki kok ora mlebu neraka artine paringi slamet. Raja niki engkar. Wong sing roh Kanjeng Nabi lho ora slamet kaya sinten Abu Jahal. Jawabane dari wong tuwek mau. Iya. Abu Jahal gak selamat mergane ndekne ora roh Kanjeng Nabi. Garuh iku. Mergane ndekne ndelok Kanjeng Nabi ora ndeloke nekotno kanthi iktikot Kanjeng Nabi. Ndekne ndeloke Kanjeng Nabi cuman yatime Abi Thalib. Paham genan maksude? Jadi ketika Abu Jahal ndelok Kanjeng Nabi gak nekotno nak Kanjeng Nabi, gak nekotno nak Kanjeng Nabi Rasul. Cuman sekedar itu bocah yatim tok. Mulane ora iso ngalap man faat mulane bolak-balik eneh iku kudu kita punya keyakinan. Nak wis duwe keyakinan baru saged ngalap manfaat. Hatta kali Kanjeng Nabi nak kira duwe yakin engko ya akhire kaya Abu Abu Lahab karo Abu Jahal lho iku ngoten. Mulane kudu dibarengi kali keyakinan. Lah niki lho sifat Kanjeng Nabi sing sak monten katahe nuduhno kesaenane sedaya kitab-kitab sirah nabawiyah sak monten katahe itu dereng saged nuhoni seprapate apa seprapate pinten sepropuluh ini ku dereng saged yo kaya piye wallahu alam Kanjeng Nabi ku piye guys gak iso bayangno yo kalah yesah muga-muga mbengi ngimpi kabeh ketemu sinten Kanjeng Nabi taswiyuk lan krana berantakno aja kok berantakan iki lho mboten lho jong ngerin ngerindokno aku nulis iki jong walaupun ini sedikit ya ya ben wong iku napa ben tiyang gadah rindu teng Kanjeng Nabi anggo teng keliru manane berantakan bawa jong ngono payah manoko ndi manoko aku jadi buh taswikon krana ngerindokno nah ndadekno rindu lisamiin maring pira-pira wong sing krungu wong sing krungu sipate Kanjeng Nabi ben rindu ala Kanjeng Nabi. Masa Afifuddin kalah karo jengene napa jidul nah malah glugune kurma jong glugune wit kurma iku mbiyen digawe slendenan karo Kanjeng Nabi nalikane khutbah nalikane Kanjeng Nabi khutbah slenden barang ngoten wonten tiyang sing semrap saakenah Kanjeng Nabi dikene mimbar akhire barang mimbar wis dadi Kanjeng Nabi khutbah tengene dhuure mimbar lho glugune kurma gak digawe pas Kanjeng Nabi nak dhuure mimbar nangis iki jong jengene glugu kurma guguk-guguk Kanjeng Nabi medun Lugu kurma dirakut ya muzaki menang lagi. Ah, kis tahu dirindukan Nabi kaya ngoten. Ah, Ron, duwe, Roni, kan duwe. Ya tahu syauk tapi gak syauk karo Kanjeng Nabi. Ya apa iki? Jadi kudu kita niki duwe rindu kali sinten Kanjeng Nabi. Masya Allah. Lalu kita selalu dikengen nopo menikmati baca sifat-sifat sinten min khawasul mukminin saking pira-pira wong khusus-khususe pira-pira wong sing mukmin wa tarwihan lan ngepenakake lan krana ngepenakno lil muta'alliqina marang pira-pira wong sing kumantung bihadzan nuri kelawan ikilah nur
al-mubini kang ber telo to sing mertelano walhasil niki kita tulis walaupun dereng nopo-nopo nek kalih kenyataane kita tulis ben wong punya syauq sing krungu iki ben punya syauq nak kanjeng Nabi wong sing ta'alluq kalih kanjeng Nabi ben merasa enak mergane wong nak ta'alluq kalih sesuatu kok krungu sesuatu niku krungu sifat disebut niki ati enak cok niku saestu kowe ora upama ora rasa kanjeng Nabi ki ora iso ngrasakno upama faiz iki kowe jenenge faiz lagi atimu lan duwe ta'alluq ta'alluq upama nek karo si fulanah ngoten niki disebut tok rasane adem ngono ya ngono bahanan sing rasakno lah niku gambarane kaya ngoten niku upama nek sifat diterangno kali kanjeng Nabi ki ngoten kersane punya nopo raha wa illa fa anna turibul aqlam an syu'uni khairil anam wa illa lamun ora cuman tashwikan lisamiyain jadi kita tulis cuman karena ini ben tashwik tok nah aku ora ngomong ngono jeng ya ra isa iki fa anna turibu monggo hale kaya apa mertelano aqlamu apa pura-pura pulpen an syu'uni khairil anam sanging pira-pira tingkah luwih bagus e manusa wis ora mampu kalam ku jelasno sifat-sifat khairul anam yakni kanjeng Nabi walakin hazani tapi ning ngubah-ngubah nak ing ingsun ila tadwini ma hafizutu maring membukukan perkara hafizutu kan apal ingsun ing ma min siari asyrafil makhluqin sangking piro-piro tindak lampai luih mulwani piro-piro makhluk wanalan perkara agramahu kang mulyakno ing asyrafil makhlukin sabo Allah bihi kelawan ma fi maulidihi ing dalam maulidi asyrafil makhlukin minal fadli nyatanik keutamaan alladhi amma atau anugrah kang nyumrandai atau alladhi fadl al-alamin ing pira-pira alam kabeh wa baqiyat lan tetep apa rawatuhu bendurani kala fil kaini mansyurah ala mamarril ayami wasyuhur wassinin tapi ngubah no ingsun maring memperbukukan mbukokno perkara hafidtuhu min siari asyrafil makhlukin wa ma akramahullah bihi fi maulidihi minal fadli alladhi ammal alamin wa baqiyat lan isih tetep adarayatuhu apa benderane benderane iki ma rupane alama iku ya mau jeng siarul asyrafil mahluki ma akramahullah bihi fil kauni ing dalam alam mansyuratan halutem apa kucing nih dikibar-kibarakan deh di apa no mansyur di bendera terus dinyatakan ya jeng di apa disebiarno niki barra alam maril ayam ing atase lewati pira-pira dina wa syuhur lan pira-pira wulan wa sinin lan pira-pira taun apa sing hazani lah iku faile yang da'i ta'alluqi apa lah niku faile hazani lu sing garai aku ubah nambek membukukan niki lho tak tulis niki apa da'i ta'alluqi apa perkara sing dorong kang ya iku ta'alluq kumantung bihadil hadratil karimah kelawan ikilah pangar sobang beliau yakni sinten kanjeng Nabi ya iki cong sehingga aku nulis kaya ngeten iki iku mergana aku ta'aluk kare sinten kanjeng Nabi ya mudah-mudahan kita nggih kadah sifat ta'aluk kare kanjeng Nabi wala ijub tasyawuk ila sama'i awsafihal awinah la ijin iku panas ya cong panas sing sebab rindu iku jenis la'uj wong niku nak rindu awak panas kabeh cung lho nggih napa mboten kena kangen niku awak panas kabeh kaya iso turu glebakan ya Allah ya panas kabeh tapi niki napa rindu teng kene napa pireng teng sifate kanjeng ila sama wa sofiha maring krungu pira-pira sifat hadil hadratil karimah al-azimah sing agung. Jadi nak kita kok gampangan nih. Aku nulis iki cuman krono nopo rindu cuman krono ta'alluq kalih kanjeng Nabi lan tujuane meneh kala wau ben wong sing krungu duwe sifat rindu Allah marzukna syauqan ya rab ila nabiyika wa rasulika al-azim
Qala wa la'allallaha yanfa'u bihi al-mutakallima was-sami'a fa yadkhulani fi syafa'ati adam nabiyish afiyah. Ya la'allallaha lam menawmana Allah. Ini sekarang muka-muka Gusti Allah iku yanfa'u manfa'ati Allah bihi kelawan iki. Iki lo jom mahafidtuh ini sing tak tulis bihi kelawan iki perkara sing tak tulis yaiku sirah-sirah sing dan kanjeng Nabi al-mutakalluma ing wong sing guneman wasami lan wong sing krungu fayadkhulani mongko mlebu sama mutakallim lan sami fi syafaati hadzal nabi ing dalam syafaati ikilah nabi asy-syafi'i kan nyafaati. Sapa iki jeneng berarti kowe kabeh muga-muga iki mlebu kabeh teng syafaate kanjeng Nabi. Wa ya tarawahani lan gondo, gondo niku gamane wasala ilaih ar-raiha. Dadi tumeka gondo ning ngalap gondo sapa isi mau mutakallim lan sami bi rauhi dzalikan na'im. Kelawan gondo enake mengkono-mengkono nikmat. Roh niku maknane kathah, Cung. Roha ya rauh, gondo sing wang ya rauh. Allahumma salli salatu wassalam wa qad amalul qalami an yahudda ma harrakathu fihi al anamil مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل. Isa pirang kotak jam. Ah, sesuk dina Kamis. Kare Kamis karo malam Jumat. Isa pira? Ah, akeh kotak isa. Kae kepengin katam jare. Nggih ya, taib. Berarti kudu ditambah. Malam Ahad ana enggak bisa. Malam Jum'ah itu maklum Jum'ah gak iso. Mulai isuk gak iso, Jum'ah isuk, Ahad, Imam Setu. Malam Setu ada Maghrib. Malam Ahad gak iso. Sekarang saya sok ini. Wabat analan teman-teman teko mangsani lil kolami kedua kolam opo ayah khutta yento nulis sabo al kolam ma ing prokoro harrogat wukang ngubah-ngubah no ing ma ngesek keliru kamu bangobana ing kolam fihi ing dalam ikim ma abu al anamilu pira-pira pucuk driji ais ikis teko mangsane saiki monggo mun dugi wadale pulpen wadale no nulis mimba sayang perkara istafadahu kang ngalap faedah ing ma abu al-fahmu abu faham min sifati hadal abdi sangking biru-biru sifati ikila kaulo al-mahbubi kantin semengi al-kamili sing semburno saya wanjine pulpenku nulis sifat-sifat sinten kanjeng Nabi wa syama'ili hilang biru-biru akhlaki hadal abdil mahbub allati hiya kang utailati syama'il iku ahsanu syama'ili lebih bagus biru-biru akhlak wa huma hasuna an nusbita ma balagha ilayna fi sya'ni hadzal habib min akhbari wa athar lan ing dalem kene panggonan hasuna bagus apa an nusbita yen tetep nasaba kita ma ing perkara balagha kan tumeka apa ma ilayna maring kita fi sya'ni hadzal habib ing dalem tingkah ikilah kekasih min akhbarin sangin biru-biru khobar wa atharun lan biru-biru tawo sing diriwayat kena dadi nukil sangin sahabat na akhbar yani ha hadith min akhbarin sangin biru-biru khobar yani hadith liyata syarrafa subaya dadi mulia bi kita abadih kelawan nulis ikima balagha al-qalamu apa pulpen wal kertas ulan kertas wa tatanal zahalan plesir fiyah ni kucam kayak wong wisata jenis tanah zuh plesir fi hadaiqihi ing dalam biro-biro kebune ikumma al asma'u wa biro-biro pengerungan wal abasaru lan biro-biro peningal saya
Sekarang kita tetap no apa-apa sing tak rungu tentang Kanjeng Nabi, baik dari khobar utawi asar nggih. Keben pulpene kertase dadi mulya kabeh. Nalikane kertas atau pulpen dikene nulis sifat Kanjeng Nabi otomatis dadi mulya, langsung patus pengrungon peningali tiyang niki sedaya ngrungokno, ibaratnya kaya wong plesir teng ngene kebun yang endah niko. Wa qad balaghana alam teman-teman tumeka ing kita fil ahaditsil masyhurah. Ing dalam biro-biro hadis engkang tim kunjara akan abu anna awwala syai'in setuhne kawitane suwiji-wiji khalaqahu kang gawe ing syai' sapa Allah wa nur iku nur al-mubda'u sing dititipaken fi hadhihi surah ing dalam ikhlas surah rupane apa? Nuri sinten? Kanjeng Nabi dalam ikhlas surah yakni surah gambar Kanjeng Nabi yakni gambangane pertama kali yang diciptakan kalih Gusti Allah niku nuri sinten? Kanjeng Nabi. Fa nuru hadzal habibi awwal makhluqin baraza fil alam. Monggo ten nuru iki lah kekasih iku kawitane makhluk baraza sing bertelan makhluk fil alam. Wa min hulan sang nuru hadzal habib tafarru'a dadi ngepang al wujud wa ta wujud khalqan apane makhluk ba'da khalqin sa'usi makhluk fi ma in dalam perkara hadasakan anwar apa ma wa malam perkara tako jamatan dingin apa ma nure Kanjeng Nabi wujud langsung lintu-lintune melu wujud, jadi wujudnya sakliyane Kanjeng Nabi ini hakikat yang minangka cabang sanging sinten Kanjeng Nabi, mulane istilahnya nur nur Muhammad ya. Wa qad akhraja lan teman-teman riwayat sahabat Abdul Razzaq bisa nadihi kelawan sanad Abdul Razzaq Al-Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu dan ngendika sahabat Jabir qultu madrin sunya Rasulullah bi abi wa ummi ai afdika bi abi wa ummi nebusi ingsun ing panjenengan kelawan bapak ingsun lan ibu ingsun ahbir ning ngabarana panjenengan ing kawula an awwali syai'in sanging kawitane suwiji-wiji khalaqahu kang gawe ing sapa Allah qabla al asya'i ing dalam sadurunge pira-pira perkara. Sayyidina Jabir tahlil teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kula kabari napa sih Kanjeng Nabi pertama kali sing diciptakan kali Allah sadurunge napa-napa wonten. Qala ngendika sapa ar-rasul ya Jabir, sayyid Jabir innallaha astana ta'ala amin. Qala innallaha astana ta'ala ku khalaqan wa yusab Allah ta'ala qabla al-asya in dalam satu ini pura-pura perkara nuran nabiyika ing nuru nabi sira rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri sani nuri Allah. Wa qad warad dalam teman-teman tumeka min hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu apa annahu istuna Abu Hurairah ibu qala ngendika Abu Hurairah qala ngendika sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil pasti ana ing sunuku kawitane pira-pira nabi ing dalam mulai didadekno wa akhirahum lan akhir nabiyin fil basi ing dalam mulai kautus wa kutan bebat lan teman-teman wilangi man riwayat wa pira-pira riwayat bi annahu kelawan setunai kami nabi ibu awalul khalqi kawitane makhluk abani wujud dan wujudnya wa asyrafuhum lan luwe mulia mulia ni khalqi wa bani mauludan yang sing dilahirna walamma kanati sa'adatu abadiyah laha munakhadatun khafiyah ikhtasat min sya'at minal dariyah bikamalil khususiyah lan senang sana ihno as-sa'adatu apa kebejan yakni bejo kebahagiaan al-abadiyatu kampung sosrawasi ikulaha iku tetap kedua sa'adah mulahadatun utawi ngelirik khafiyatun semisanar ikhtasat mongko nertentu akan apa sa'adah man ing wong sya'at bangkarab apa isi sa'adah minal bariyati sangking manusia ditertentu nabi kamalil khususiyah pelayan sempurnane kekhususian fastawidat mongko nitipakan apa isi sa'adah hadan nura in ikilah nur al-mubina sing bertelah
aslaba wa budiraman ing pira-pira gegere lan pira-pira wetenge wong syarafat wi tambulya agama sa'adah iman minal alamin fatanaqqala mangko pindah-pindah apa halen nuru ikilah nur min suribi adama sangking isimau napa isimau balung gegere nabi adam wa nuhin lan nuhu ibrahim hatta aw salatu sehingga nekana inghalam nur apa yadil ilmi asli mana tangani ilmu al-qadimi kang qadim kang dungun ila man marim yang khususatuhu dan bertentuna apa yadil ilmi al-qadim ingman bidagrini kelawan belia agam sopa maniku abihi rupani bapak inghalam nur al-karimi sembulia rupani Abdullah ibn Abdul Muttalib Zil Qadri sendiri pangkat Al-Azim ikan agung wa ummi hulam ibu ihazan nur allati huwa kan utawlati um fil makhawifi um dalam pira-pira perkara sendiri demi aminatun iku aman rupani as-sayyidati kusti al-karimati semulia rupani Aminah rutane Aminah Aminah sing buri jengen sing Aminah sing pertama i apa isim sing isim sifat maksudipun akhiripun terus takdiri Allah nentokno nak nur rutane nure kanjeng Nabi dititipno dideleh tenggene balung geger utawa weteng-weteng sing mulya dadi mulai kon Nabi Adam pindah tok Nabi Nuh lan sak teruse nampek dugi abai sing asma sinten Abdullah ibu enggan asma Aminah lah jadi pindah-pindah jom iku wis fatalaqahu sulbu abdillah falqahu ila batniha fadammatu akhsha'uha bina'unatillahi muhafazatan ala haddi hadhihi birrati wa sawniha monggo nampa ing hadan nur apa balung gegere Abdullah fa alqahu monggo nibana sapa Abdullah ing hadan nur ila batniha maring wetenge iki sapa sayyidah Aminah fa dammathu monggo ngumpul la ing hadan nur apa akhsha'uha pira-pira wetenge sayyidah Aminah bima unatillahi kelawan pitulungi Allah muhafazatan krono mriksa ala haqqiha bihibdurrah yang ngatasi atau asyak manane rah rahim jangan asal manane jeruan jang piro-piro rahimnya yang kenal yang jeruan yang maksud rahim atau weteng yang ngatasi haki ikilah mutiara rupanya sini mutiara maksudnya kanjeng Nabi wa sawuniha lam mriksa hadihibdurrah ya Allah jadi tengene Sayyidina Abdullah terus dideleh tengene padarane ibu E yaitu rupanya Sayyidah ya, hati ini ibu E kanjeng Nabi maksud kula mon langgih padaran sing tinggone kanjeng Nabi mosok mlebu kok oh, langoten fahamalat hubiru ayatillah mongko ngandut sapa isi mau Sayyidah Aminah ing iki hadan nur rupanya kanjeng Nabi biru ayatillah kelawan mereksone Allah Ta'ala kama warada kaya perkara sing temeka apa ma anha sing sayyidah Aminah fahamalathu hamlan kelawan ngandut khafifan kan enteng enteng jeng ora kaya wong biasa lak kaya kuwi jauh hari eh waktu cilik waktu sak wulan isih ora ngrasa barang wis 7 wulan ibumu ngene tok wis 9 wulan wis gak kuat obah lah anak ibuke kami Nabi wis gak ngrasa jeng Allah la tajidu lahu thiqalah orang nemu sapa Sayyidah Aminah lahu lil hamli thiqalan ing berat wala tashkulan ora wadul Sayyidah Aminah min husain iki hamil alaman ing lara wala ilalan lan ora pira-pira penyakit atau ya sakit gak ngerasakno sakit gak apa iki hatta marasyahru ba'da syahri min hamli nepeku jenine hatta marra sehingga lewat apa wulan sawise wulan min hamli sehingga ngandut hawan nur wakaru balam tarak apa waktu buruzih waktu ini pertilani hawan nur ila alam syahadat maring alam sing hadir yang ingatin sing wair litambasidu ala ahli hadal alami fulidatu fadlih subaya tadi lima berbeber ingatasi ahli iki alam apa pira-pira lebih keutamaan hadzan nur
wa tantashira lan sumubwar fihi ing dalam hadal alam aba asaru majdihi aba pira-pira labete mulyane hadan nur. Sinten hadan nur dong? Hah? Hadan nur yakni kanjen Nabi asaru majdihi aba pira-pira labete isi mau kemuliaan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-samimi enggang napa samim samimal qalbi nika arti maknane betul teng tengahe ati niku samimul qalbi sekedap jadi maknane yang dalam mungkin iki mesti ah ya iki tulan as-samim min kulli syai niki al-mahdul khalis wa min al-qalbi wa nahi wa satu tengah biyen kene cong dire ah ma asaru majdihi sifatil majd as-samimi sing mur sing murni Allahumma salli salli jaya filter dapat apa noh banyu meneh banyu besak gelas tambah sidik dinara katam cok Allahumma salli wa sallim asyrafas salati wa taslim. Toh kan jero binti sadi ya Allah ya Karim. Ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin ar-raufir rahim. Allahumma salli salli wa barik alaihi wa ala alihi wa man ja'ala qadbihi al-dirratul maghnuna wal jawharatul masunah lan ayat mangsane kumantung bihi kelawan iki sinau aa bihi kelawan yakni artine kumantung iku hamil ngandut bihi kelawan kanjeng Nabi kelawan hadan nur apa hadhihi durrati kelah mutiara al magnunatu sing disimpen yaiku ibuke kanjeng Nabi sing ditasbihno koyo mutiara yang tersimpan wal jauharatu lan wa mutiara al masunatu sing direksa wal kainu kulluhu yusbihu wal kaunu utawi alam kullu sakabane alam yusbihu iku isu-isuan apa kaun wa yumsilan sore-sore apa kaun iku fi sururin iku tetep ing dalam bunga awas pecah wa bitihajin lam ya bu bunga jadi bahjah niku kene wis bahjah niku mana nih kandang bunga bagus nggih eling kula ngoten dadi mboten cuman bagus tok bunga bagus niku nggih bahjah. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala bahija fulanun fariha wa surra. Manane bahija ya bacu manane hasuna wa nadura. Dadi manane niku wonten sing bagus wonten sing bu. Bunga niki zahire te mriki manane napa bu? Bunga ana apa kok padha bunga kabeh jong. Waduh mulai Sayyida Aminah ngandut kali kanjeng Nabi niki jengene donya pun padha bunga terus jong. Wah bikur bi zuhuri isyraqi hadha siraj kelawan parke pertelani mencorongi ikilah lampu siapa lampu maksudnya? Kanjeng Nabi wal udhuna utai bila promripat iku mutasyawifatun ku bronto suar-par nemen ila buruzi maring pertelani hadha siraj meripat iki wis hadu jong wis kepingin anu delok mawon kapan iki kumecer namanya jen mutasyawifah kumecer maring pertelan hadha sirat mutasyawika tuntur iku rindu ilal tika tijawa hiriku huzih maring nemu atau ngalep piro-piro mutiarane piro-piro isi mau sesimpenane iku hadha sirat wa kullu dabbatil kureishin nadabat bifasihil ibarah muallimatan bikamalil bisyarah utawi sekabuan kegermetan yang rumang kang liquration kang tetep kedulung kures iku natakot ngucap obat babah bifasihil ibarati kelawan ibarat sing pertelah sing fasih mu'alimatan halim rehagan bikamaril bisyarah kelawan sempurnane bebunga nampek jom hayawan-hayawan ngucap kabeh jom subhanallah waktu tahun ni kujom kapan ono hayawan apa wae kok hamil kok mesti anak ilanang wa ma min hamilun lan ora ana utawi wong sing meteng hamalat kang hamil sapa hamil wong itu sing hamil lho fi dzalikal am ing dalem mengkono-mengkono taun
Kula atat angin iku teko sapa hamil fi hamliha ing dalem ngandute hamil bi hulamin kelawan bocah lah lanang. Kapan ana wong hamil mesti anake napa lah mergane apa barokah izin tenan min barakati wa sa'adati hadzal imam saking pira-pira barokah lan sa'adai bejane ikilah imam wong sing dadi panutan ya sinten ya maksud hadzal imam Kanjeng Nabi. Walam tazalil ardu was-samawat mutadammikhatan bi'udril farahi bimulaqati asyrafil bariyat lan ora kingsir-kingsir apa bumi lan pira-pira langit iku mutadammikhatan iku sinu kubrat kelawan pemangine kebungan bimulaqati asyrafil bariyat kelawan isi mau ketemu luwih meluane pira-pira menung manusa wa buruzihi lan pertolane asyrafil bariyat min alamil khafa'i sang alam samar ila alamil zuhur tumu kemarin alam pertola bangga tanak pilihi ing dalam saya sepindah-pindah asyrafil bariyat fil butuni ing dalam pira-pira weteng wa zuhur lan pira-pira keger fa azhara mongko meretolakan Allahu subhanahu wa ta'ala fil wujud ing dalam wujud bahjatat tajrimi ing isi mau bagus yang beri agen wadah satelan gelar sabah Allah fil alamil kabir ing dalam alam sungguh ini alam dunia sakit gede ini ini ma'idatat tashrifi ing rampatan yang beri agen wadah ta'zimi lan ngekongakan biburuhi hadal basharil karim kelawan pertolane ikilah manusia al-karimi kang mulya Allahumma aja okay. Insyaallah yakfi ya cukup ya insyaallah cukup sesuk isuk neh ha ya bismillah ya rabbana.